kuwi lakonku karo lakone tari. Iya. Hey. Ah. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu biyen nate adum tresno bebarengan ning kedhong apa kudu tak akoni yen to tresno raku kudu wedi abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni oh alah sing gawe lagu ki ya pinter men ya. Lah iya, kok meneh dadak kudu nangis lho. Kisah nyata ya berarti ya? Heeh. Oh. Ki lagune awake dhewe ning Gedung Ombo kae. Oh, ning Gedung mau karo tari. Ora, tari ki masa lalu. Masa lalu. Berarti aku masa depan ya? Nek kowe ki tetep tak jak menyongsong masa depan. Oke, baik. Panyuwunku mring sliramu bersama dengan Yati Bogelwati duo gesengnya Indonesia yo spesial Mbak Wiwin Widayati masuk deh yang putih sama jelas nada campurnya Indonesia saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu wong ayu biyen nate adum tresno bebarengan ning gedung apa penayo Dik
kok. Lagune kudu nggo nangis lho kuwi. Heeh. Sing nembang nek sing duwe dhewe malah ra iso. Ora iso. Alah. Belas. Slering. Klereng. Pantes. Oh, iso gawe rasa nembang ya kuwi. Dudu iki ya Panyuwun sun ning sliramu rungokno tangise ati lewat angin wenci dalu aku titip salam kangen jroning ati bersama dengan duo gesehnya Endo. Yati Bukelwati ayo yo bersama dengan Indonesia. Sawindu tak tinggal lunga ora krasan atiku nelongso saben dina setan rasa rina wengi katone netra masuk cahyo ana dimana ana kambing sayang lara tekan atiku nelongso batinku saben dina mung ngalamun yen kelingan ati mbok piloro Nuwun Baji, semoga berkah selalu. Niki lho, ajengan niki. Baji rasa nyawer Ora bakal citra
Ya. Saben dina mung ngalamun yen kelingan ati mbok piloro Sing sabar Ger. ati-atimu dhewe kene lho mosok atiku Masa aku ya atiku loro kan atiku ngono ning kene Lah mosok ning iya. nggonmu Lah iya, atiku loro. Lah iso. Oh iya, iku dibaleni ya. Tepok nggonku ae Oke, baik. Ayo. yo jelas nada spesial Pak Dodo eh bersama dengan campur sari nyanyi di sana jelas nada sewitu suwe lawase kowe lu pamit karo aku duh wong wayu pepujanku angkat seliramu mana di mana anak kambing saya Rino wengi tangandian aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari nyopo sira tak bisa nambani Piye Pak Mus? Nek ngene dadine piye Pak Mus? Awerno. rasa Ya ampun. Manut. Oke. Aja semayang langwang bagus. Wes kowe direbak kalayu. mundur Menara suwe fitri bali bisa sumanding ana ing sisihmu. Yo yo ayo Bas. spesial Bolo Cokek Indonesia Mas Turut Raharjo Mbak Starsel Mbak Lusmini Wilujeng Sonten Mas Joko Purwanto Bonge Bukel Primosi Nyopros Mas Sumba NTT Ayo Mas. Oh ya. Sewitu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku
nambah matur nuwun Buje. Apa kemang urung? Ya apa iya? Aja semayan lan wongkas tresna kuwi direp kalayu ana rasuwe fitri bali bisa sumanding kangen semu Mas kangen semu ayo yo ayo Mas ayo Mas Gus nalikane kowe ninggalke aku ayo Bunda rebes eling rasane ana jantungku pengen mangan rasane kaya ratoyan pengen ngombe